Bismillahirrahmanirrahim. At-Tadhiyah utai kitab nerangno tadhiyah kewan kurban. Syariat dan syariat nopo tadhiyah fisana tisaniyah ing dalam tahun kedua enten lan. Wa fiha fa fisana tisaniyah kana ana apa awalul adha iku kawitane salat adha. Syahida kang seniku ing awal adha sapa muslimin. Kharajam ya sapa kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam ilal musalla maring kon salat. Fasalla mangka salat sapa Nabi summa foto kamu kono korban sapa Nabi. Summa doha mangkono korban sapa Nabi kitab saini kan wedhus loro amlahaini kang manis karone, api karone akrona ini kang apa? Sungu karone. Tak nopo sungu bahasa Indonesia bertanduk karone akrona ini kang bertanduk karone. Fasama mongko nyebut asmo fasama mongko maca bismillah sapa nabi wa kabbara lan takbir sapa nabi wa wadu alan ngletakno sapa nabi rijlahu ing sikile nabi supune nabi diletakno ala sifahina nabi meletakkan kakinya ing atase lembaran ya wetenge utawa pokoke utawa gegere pokoke lembaran-lembarane wedhus loro iku mau dadi kepalane dipegang tangan sing awake nomor untuk diinjak ben boten gerak. Wa qala lan dawuh sapa nabi Allahumma Allah mingka utawi kurban niki sanging jenengan Allahumma Allah mingka utawi kurban niki sanging panjenengan walakalan demi panjenengan. Fal awalu mongko utawi wedhus sing pertama al kapsul awal fal awalu mongko utawi wedhus sing pertama yudha iku ndadekno kurban sapa nabi bihi bil kapsul awal ngurbakno an-nafsi saking awak dhewe nabi wa ailatihi lan saking keluarga-keluargane Nabi al-karimati kang terhormat. Wa tsani utai al-kabsusani ku an umatihi ngurbakno saking umate Nabi. Terus masyhur hubungane Nabi sing korban kedua Nabi ngendikan ini korbannya umat-umatku yang enggak mampu napa korban. Waqta dalan manut bihi bin nabi sapa man. Waqta dalan manut bihi bin nabi sapa man wong lakukan iman kudu tentu kemampuan lan muslimina saking pira-pira misal. Wabagiat lan ijek opo ikilah wabagiat sunatan wabagiat lan jadi tetap opo ikilah hadi tadhiyah wabagiat hadi tadhiyah sunatan hale jadi sunat jadi tradisi lalu kedua hadi ummah ila yaumina maring sunane kita hadi iki wabagiat lan tetap opo tadhiyah sunatan hale jadi sunat jadi tradisi lalu kedua hadi ummah ila yaumina maring kita hadi iki. Tiskaron krono ngiling lima maring perkara. Tiskaron krono ngiling lima maring perkara. An ama kamu separeng nikmat sapa Allah bihi lan ma ala Ibrahim mengatasi Nabi Ibrahim alaihissalam. Rupane apa yang dilakukan Ibrahim min fida ibnihi saking tebusan anak Nabi Ibrahim. Wa tasyabbuhan lan krono gawe mirip-mirip. Wa tasyabbuhan lan krono gawe mirip-mirip, gawe keserupaan. Bila hujjah jikan berobong haji fi hadayahu ing dalam hadiah-hadiah yang haji bimina ana ing watas fikonan kronom berantakno membuat bronto rindu sing banget lho jenenge tasbih rindu sing banget itu jenenge tasbih lidzalikal jam'il kabir maring mengkono-mengkono perkumpulan sing gedhe wali fakti Makkah talan krono kabuka Mekah aladikang karena kang ono apa fatu Mekah wisababan itu dadi sebab likul khairin maring saben-saben kaapian ala umat ing atas. Suma inna takribal kurbani mongko nuli sak temene gawe peparek kurban. Suma inna takribal kurbani mongko nuli sak temene gawe parek anane kurban. Tradisi penyembelihan lillahi krana gawe peparek Allah taala iku kana ana apa takribul kurban ana iku bijamil umami ing dalem umat keblana kang durung. Terus kaidah kula wingi semua perintah Quran pasti ma'ruf. Jadi ketika Allah ngendikan kurban zaman itu orang nggak tahu makna kurban nyembelih hewan hidup, nyembelih hewan hidup kayak yang dilakukan Nabi Ismail, dilakukan Qabil ini kan pun kurban berarti generasi pertama setelah Adam nopo komponen kurban. Fatukub bilang min ahadima walam min akobal. Summa inna takribal kurbani mongko nuli sak temene marekno gawe peparek lillah iku kana ana apa takribul kurban ana iku bijamil umam ing kabehane beberapa umat kebiana kang dunya kita. Qala ta'ala likulli ummatin ja'alna mansakan sing nasibun. Likulli ummatin tetep saben-saben umat ja'alna gawe ingsun gawe ketentuan mansakan ing
carane gawe nusuk, carane gawe ibadah. Setiap umat itu tak gawe dekefiah dewe cara mendekatkan diri kepada Allah. Kang utawi al umat ikut nasiku gawe peparek mansak. Di semua umat pasti ada tradisi tertentu sehingga deno para pengiran. Pola-polanya ya sama diantaranya kotak itu tergantung. Wa inamal ladzi amsinu te perkara sira kan disarana pola di sana. Iku nasi katun, iku ibadah maksusatan kang khusus. Nusuk itu maknanya ibadah, cuma mustakmal teng sing terkait haji. Tapi ada maknanya nusuk itu ibadah, cuma umumnya mustakmal teng bab haji. Tapi dia mesti buatan umumnya. Wa innamal ladzi syuri'a iku nasi katun ibadah maksusatan kang khusus di ayamin akhir ing dalam dina nafar as-salasati kang telu di iniha kelawan kahanane ayam salasa. Az-zakat al-maliyah syuriat fisanati saniyah edor qabla fardhi Ramadan wa ma jazama bi milasir wa nafsiyah fala alam wa ta'ala syuriat dan syarat apa zakat maliyah fisanati ing dalam tahun as-saniyati kang kedua edor kan mal zakat itu disyariatkan tahun kedua bahkan qabla fardhi Ramadan sedurunge difardhonane Ramadan. Lawama utai perkara jazama atau wama ti pendapat jazama kang masdakno bihi kana sapa Ibnul Athir min annaha min anna wujub zakat itu fitasi'ah ing dalam tahun ke-9 iku fala Allah muradahu menawa te sing dikersano Ibnul Athir iku baksul umali iku ngirimno pira-pira pegawe zakat iku dia krana nampa zakat fawati baksul umal iku alladhi perkara ta'akhara kang mundur apa ladi ila tasi'ati maring tahun ke-9 hatta dana sehingga beragama sopan nasu manusia hatta dana sehingga beragama sopan nasu manusia bil Islam iklan Islam wawa doat lan letak nopo al harbu peperangan auzaroha ing pakaian yang harap atau beban yang harap sami yang arti pakaian perang mana nih berat perang ya yang atribut yang terkait perang wawa doat lan letak nopo al harbu peperangan letak nopo auzaroha ing beban yang harap Ba'dal fakti sa'usir faktil Islam atau faktil Mekah. Wadali kau temu kono kabeh. Iku li anna hadil waqi'ah hikmaturaton disebut di hati si Dimam bin Salabain dan Nasai. Dikali dengan pengucapan Dimam Allahu amaroka Allahu ana tau te Allahu amaro merintah sapa wa kang sira. Antak hudan pengalap sira hadis sedekah ta ila sedekah min akhniya ina sangking wong sing sugih-sugih kita. Fatak si maha mongko bagi siroha ing hadis sotako ala fukoro ina ada pikir kita. Lawa kudubung dimam utai tekani dimam teng Madinah iku kana ana apa dimam sanata kana ana apa kudum ana iku sanata khamsin tahun 5. Wa fi Ibnu Khuzaimah lan iku tetep ing dalam Sunan Ibnu Khuzaimah wan Nasa'i wa Ibnu Majah wal Hakim hadis Qais bin Sa'ad bin Ubadah utawa dawuh amarona Rasulullah. Amaro merintah yang kita sopo Rasulullah bisa takotul fitri kelawan sotakoh fitrah qabla antun zala sedurunge dinturono pas zakatu kewajiban zakat. Allah Ta'ala khud min amwalihim sotakotan tohli'uhum wa tazakihim khud juga asira Muhammad min amwalihim sangin dunyane wong akeh wa juga sotakotan halih dadi sotakoh halih dadi bukti bener iman dadi bukti sotakoh Tutah hiruhum kang iso nyucekno opo amwal hum ing para wong akeh wa tazaki lan iso bersihno opo amwal hum ing wong akeh dia kan Inna zakata satune zakat ya zakatu alati perkara tamamat kang nyempurnakno polati rabtul wahdati ing ikatan persatuan al-islamiyati kang bangsa Islam rabtul wahdati ing talian persatuan al-islamiyati kang bangsa Islam li akfiha krana oleh nyayang zakat atau famanane sayang krono dadi sosialis zakat atau famanane sayang alat topkoti ing atase kelas as-sufla kang isor minan nasi sang manusa wa hum ti atopkotus wa al fuqara utawa fakir alladzi kang hum kang ti ladine wa al aghlabu iku sing luwih golek sing luwih akeh topane kelan di muasatihim kelawan ngekei ning gone fuqara wa iza hati ilalihim lan ngilangi penyakit-penyakitnya fukara. Bahaya zakatu ad-domanul akbar itu tanggungan yang besar. Ihayatihim karena kehidupannya anas wa amni wa ilatihim lan ngamanno ketruduke umat wa ilahi sesuatu yang gawat jadi
Wa amni ghailatim lan ngamanno barang-barang bahayane umat. Wa ziyadati nasri dakwati lan nambahi semebare dakwah. Wa tasbiti man lan ngukuhno wong lam yastatura kang urung tetek apa adine agama fikul dini dan atine man. Wa itki ariko il harbi lan merdekakno pira-pira budake perang. Lah wakan lan ana sapa ariko zaman iku aksari naik akeh banget enten lan maneh. Wa nafaqati lan karana nafaqah fil jihad ing dalam jihad. Kulo dari kautis kabehane mengkono kabeh mumat dino niku ngukuhno. Kulo dari kautis kabehane mengkono kabeh mumat dino ngukuhno. Ngukuhno lirobitoti maring hubungan al-islamiyati kang bangsa Islam. Wal wahdati lan persatuan al-qaumiyati kang bangsa kebangsaan. Saiki panane kaumiyah kebangsaan.